Yanapati Socapraja dawuh dalem Kanjeng Sultan. Yai Lah Mahmud Yuni Kamas Diajeng Saha katimbalan Kamas. lan kowe nini samsiatun lan samsiati. Sabdo katimbalan. Wektu dina iki ingsun nganakke piswanan agung ing Cirebon nanging siji-siji ungga negara ora sun keparing madhep. Mlihine mung wakne Patih Socapraja. Lha niki Awit tenane ingsun ora ngrembug ing babagan kaprajan nanging bakal ngrembug ing kapribaden. lha niki Wakne Patih niki kados pundi gandeng sira pinangka tetimbangan nggone ingsun ngembat Pradata Adil ing Cirebon. Ndak wene ngerti. Nalika dina anggara manis ngarep Kang Mas Sultan ing Banten wis rembugan marang ingsun. Pepuntane rembugan Kang Mas Sultan ing Banten kepengin nglumpukke balung sing apisah tegese ngraketke nggone paseduluran. Lambarane tali tumalining katresnan sing tegese Kang Mas Sultan kepengin bebesanan karo aku. Gandeng Kang Mas Sultan duwe putra Mijil. Putra ya kuwi Pangeran Elang Muhammad. Ingsun kagungan putra Mijil putri ing karep kepengin bebesanan. Nek miturut panimune Kakang Patih Socapraja kepriye? matur nuwun sanget Kanjeng Sultan. Ing inti kalenggan menika kalenggan milunggan. Rembag perkawis kapribaden wonten ing Kasultanan Cirebon. Ora sae kowe. Nggih, Nek pancen saka petungmu kurang pas cetha wae ora usah nganggo jigo lan pratewa. nggih. Menika leres aturipun Kanjeng Sultan. Ing titik kalenggan menika panjenengan Kanjeng Sultan badhe bebesanan kalian ingkang kadah. Nah, Menika sampun pas. Menika tegesipun ing mingkingipun badhe junjung asma dalem. Lan menika salah sawijining sultan nggade bebesan ugi sultan dawah kalaresan pramila Kanjeng Sultan menawi sampun sarujuking para kuwangsa wonten ing Kasultanan Cirebon kula namung nderek kesanipun Kanjeng Sultan benjang menapa anggenipun badhe bebesanan lan salajengipun benjang menapa enggal-enggal dipun dhawuhaken kaliyan ingkang putra. nek ngono sira ga condong saestu umpama aku bebesanan. menika saestu Kanjeng Sultan. Yai Elang Mahmud, Sabda tinimbalan. najan kang sira kuwi kadangipun Kakang sing luwih enom, nek saka pinemumu piye Yai? Kang Mas Sultan menawi saking pinemu kula kok benten kalih biyaning Patih Socapraja. Bedane Menawi dipun timbang niku bobotipun sami. ha Ning awonipun Kang Mas, Alane tasih sederek piyambak. Nggih, mak nggih ing manginipun kepulunan kula samsiatun lan Elang Mahmud niku saged lestari. Nggih, mak panyuwunipun tiyang sepuh menika saged lestari. Ya. Anggenipun bebrayan. Ning sedaya kala wau jagat niku mboten langgeng. Donya niku wagingsir Kang Mas. bener. Menawi mboten saged langgeng, ateges badhe ndandang carang saking pucuk ngembet perkalipun tiyang sepuh nggih panjenengan pribadi menika Kang Mas. Yen saka pinemu njagani ya nek dadi nek ora cetane rak ngono to. Katen iki. Ya, ngono ya kena. Nanging ya Dimas, perkara urip ing alam donya kuwi rak kaperang dadi telu to. Nggih, Bejo, jodho lan pati wis ginaris uta kinodrat. Dadi ana unen-unen akeh para pinter wis cetha kebranang ati menungso ora kuwi mbedah utaning pesthi. Mulane ing ujug pun Kakang kuwi mung menggalih besok kapan to ponakamu ndang antuk jodho. Besok kapan to aku ndang agi-agi mondong wayah. Oh, ngoten nggih. Rak kaya ngono ya diajeng. Terus pangandika dalem Kang Mas Sultan.
Mung emane. Kayogi Kang. Lah iya, emane nganti wektu dina iki kok urung ana kabar songsane Kang Mas saka ing Banten yen perkara rembug ing ngarep kok urung ana titikan mungguin wangsulan piye to sateruse nggone bakal bebesanan. Apa apike aku pesan punggo negara sing nandhik karo Cirebon menika mboten pas dipun rantos kewala rawuhipun ingkang kadang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Sultan Alwaluddin Ana apa Yai Batangaji? ngaturaken kak sugengan sak rawuh panjenengan wonten ing Cirebon Kang Mas. Yo kanthi pangestumu Yai, tekaku ana ing pidaleman Kasultanan Cirebon ora ana alangan sawija. Menapa namung sarimbit kaliyan Kang putra Elang Muhammad? Pancen bener iki marang nganti putraku marang Elang Muhammad. Matur nuwun, menanyaten sinasa piyambakan namung kalih ingkang putra nanging nambahi bingahing manah kula. Syukur. Temanipun sampun kula ajeng-ajeng sanget rawuh panjenengan wonten ing Cirebon Kang. Kabeh iki mau dadi pengantu-antunira. Nggih. Kakone pidaleman Kasultanan Cirebon kene. Saestu awit jane mbon kula rasani. Di ngendika panjenengane ngajeng sampun kula catet salebeting manah. Jane nika namung gojek napa saestu niku sing kula penggalih Kang Mas. Mila gandeng panjenengan sampun rawuh jane wonten prakawis kaprajan napa namung kapribaden. Yai Sultan, Nggih. ya kabeh mau tekakoning Kasultanan Cirebon kene kang angka 1. Aku kepengin tuwi kasugenganmu. Alhamdulillah. Wonten ing Cirebon dinten sakmenika mboten kula tutup-tutupi. Ayem tentrem. Syukur. Kang angka 2 magepokan marang kapribadenku tumrap utawa perjanjian ing ngarep. Oh. Kepengin bebesanan marang Kang Sira. Dados ngandeli prakawis ngendika panjenengane ngajeng prakawis badhe bebesanan. Ya sepuramu wae sing tak jaluk ya nganti tekaku ning pidaleman Kasultanan Cirebon nganti randhat awit ana kewajiban kapribaden sing ora bisa tak tinggalake. Mboten mawon. Kula mboten nglepataken panjenengan awit kula ngertos nek tanggal jawab panjenengan sami kalian kula. Jejer pengayuman kathah tanggal jawabipun. Iki ya kira pantes masrahke marang putraku si Elang Muhammad sing bakal dadi calon putra. Oh ngaten. Putramu. Nggih. Tole Elang Muhammad Dawuh katimbalan kula paman. wiwit saka ing Banten apa wis diwenehi priksa karo Ingkang Rama nek nggonmu teka ana ing Cirebon iki mau bakal dijodokke karo putraku nggih. Sampun kula sampun nampi dawuhipun Kanjeng Rama. Wis Menika leres apa kira-kira kowe mantep madhep garwa marang putraku? mantep lan madhep kula tresna kalih diajeng samsiatun, Pak. Lho. Nini samsiatun. Aduh katimbalan. Najan Rama rambilas kowe krungu to? Iki Romo. Ature calon garwamu ketoke wis ora samar meneh, wis ora mangu-mangu, cetha nek madhep mantep, mungguh atimu piye? Sumanten ugi kula munggu. Kula iki mantep tresna kalian Elang Muhammad menika Romo. Nek ngono padha mantepe. Iki Romo. Saya mantep atine wong tuwa, saya kandel tekate wong tuwa, nek pancen sing lakoni wis padha karepe. Kang Mas, Ana apa Yai? sak sampunipun kula mireng aturipun ingkang putra pindha nampa kembang cempaka mulya ingkang sak wakul agengipun. Semono Mboten kenging kula gambaraken, Kang. Semono aku Yai, bareng kepurung atore putramu malah kepara sansaya bombong sajroning ati. Nggih, menawi ngateno
sisan damel gandeng ingkang putra dereng ngate srawung menapa kepareng kula ngutus kalian ingkang putra sami srawung sawetawis supados benjang mboten duka dungkap Ya ngono prayogane pancen kudu kaya ngono ya. Elang Muhammad Lan kowe mana jak mancing ana ing Taman Sari ya srawung sing pinter ya Sultan Ono apa ya iso? sampun kula nyawang kalian ingkang putra kekalih pindha kejuglukan Gunung Menyan kebanjiran Segara Madu adem terus raos sing manah kula Sultan, nggih reh dene putraning Sun si Elang Muhammad wis dikanthi marang calon garwane. Aku njaluk tak pasrahke marang kang jeneng sira reksanen kaya kadene putramu. ampun watos sak mboten-mbotenipun mboten badhe kula bedak-bedakaken sampun kula anggap kados dene putra kula piyambak rak kaya ngono ya diajeng inji Kang Padosan. Lah iki ngene Yayi. Kamar mantung cinupet reh niring kahanan ning Kadipaten Banten wektu dina iki. Kaya perang prayoga luwih becik aku njaluk pamit. ngersake kondur tunggu nderekaken namun pangampun menika Soto Praja nyawang gambar kaya ngono upama kowe dadi wong tuwa piye Menawi kula dadi biasa kok remen sanget. Sampun kedadosan kados ngaten. najan urung kelakon ning nyawang Nggih, Kanjeng Sultan. bocah wis padha runtang-runtung Nggih. rak wong tuwa seneng to Leres menika Kanjeng Sultan. Ning nggih nuwun sewu Kang Mas. ana apa Sampeyan niku nggih disangeten. Sampeyan niku kebacut tresnanipun lan putra mantu sampeyan. lho kok kebacut piye to ya Lho sampeyan niku dereng ngertos tindak tandukipun Elang Muhammad. Elang Muhammad niku wong manca. Yo. Sampeyan dereng ngertos lagiane. Lho kok papanke ning pakun wonten ing dalem patunggal kaputan Sarimbet karo Kang Putra. Wah, mongko Kang Putra niku pastri ya bayani to. lah ya piye wong calon garwane upama teko ing Taman Sarimbet rak saya katon becik to ya besok weke sapa saiki weke sapa Wah, nek ngoten niku nggih. lah kok kowe duwe rasa kuwatir iki sing mbok karepe piye Kula niku ngatosaken. Kapulunan kula menika kalonanipun pawestri. iya Gek ing mantunipun Elang Mahmud menika mboten saged kendhaleni hargane kamesan banjur sak kepenake nggone ngecake warak mesake pas kapulunan kula. oh iya ya Dimas wah lante panggrahi tamu mergo iki urung saresmi dadi garwane iki iya nek dheweke tansah eling nek kasuruh nggawa sing lali mergo kedunungan watak serakah rak mbebet bagus tenan nek ngono kalpu terus piye Menawi dipun parangaken kula tak jagane sak jawinipun wonten ing oh ngawat-ngawati ya ya tak pasrahke sisan gawe Kepareng Mas. pinter tenan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amuri. Pati Soto Praja Kanjeng Sultan. gandeng wektu dina iki tentreming Cirebon katon mata nanging aja nganti lengah tak pasrahke marang jeneng sira swasana Cirebon Yen ngaten kula nyuwun pamit Sultan mangke. ayo katon Inji kula kanggo sampeyan ning taman kaputan kini diderekake
nindakake para mbandek. Apa kabeh mau rampung kabeh ngono tepi didan Yayi. Coba didangu Yayi. Kepiye ta Biyo? Apa wis rampung kabeh anggurmu? Tepi didan mau Kepareng matur nuwun Ndara Putri. Anggen kula netepi kewajiban sedaya menika sampun rampung, Ndara. apa bener kuwi ta Biyo? Mulai pendamaikan nitih pirsa monggo kula dherekake Ndara. Kang Mbok Sanjata. Ya kepiye Tadi Yayi? ngendikan kalian Biyo menika sedaya sampun rampung Kang Mbok. Iya Yayi. Paman? Yer. Monggo Iya. Paman. Kula aturi pinarak Monggo Paman. Kaya ngono. Paman. Matur nuwun. Matur nuwun banget kelawan panjenenganmu. Yang ini, Yer. Samsiatun lan kowe samsiati. Tekaku ing patunggon kaputren iki mau ateges. Aku nyaru nggonmu mirunggan lan kadangmu. Ning iki wigati kanggone panjenenganmu. Tungguin kula Paman Rama. Tenane wae rek meh wae. Iki mengko dina anggara manis ke ditemtokke. Kowe resmi, kowe resmi dadi garwane Elang Muhammad. Ya. Nek saking pamanggi panjenengan Paman Heeh. Rama. Dos pundi umpami kula sesandingan kalian Kang Mas Elang Muhammad menika Paman? Nah kanggoku, Nggih. kanggone pun paman kuwi kurang pas. Kurang pas Paman. Kurang pas. Lho kok ngendika panjenengan kados? Saka rumangsaku kurang wibawa. Sebabe Elang Muhammad kae tindak tanduk ya kaya ngono kae. Klemar-klemar, klemak-klemak, kaya ngono kae coba. Sing tak karepke, nak kowe duweni titikan, kepengin mengku sawijining priya, kuwi golek priya sing pideksa, gagah, bagus, prakoso. Upama lumaku sarimbit, kowe ora isin. Coba nek karo Elang Muhammad kae. Apa kae, Paman Elang Mahmud. Nek pamanggi kula Kang Mas Elang Muhammad menika nggih sedepe ateke nggih bagus. Bagus. Kiyambakipun nggih gadah raos tresna kalian kula. Alus ning aku sing kae. Paman. Ya ngene ya, Yer. Mumpung durung kebacut, Kados. ditimbang, ditata atine, mengko nek wis tinemu, ngepasi. Kuwi kudu dadi jodohmu, kuwi dilakoni, Ning sadurunge anu ya sing hati-hati nek mikir lho ya. Upama kowe golek sing kaya lanang iki coba. Rae upama rumahku, rae ya pas, pas. Bagus, pideksa, gagah, prakoso, brengose gedhe, Paman Elang Mahmud. Sakderengipun kula nampi katresnanipun Kang Mas Elang Muhammad menika, Iya. sedaya kula sampun penggalih Paman. Wis kok Mila pikir. menika kula nggih gadah raos tresna. Ning kowe tresna tenan? Tresnanipun Paman. Kuwi tenan. Estu Wis Paman. sembrono lho kowe. Lho kok Wong jejodohan ki ra kan wis dina rong dina. Setahun rong tahun nek iso sak lawase, Aja nganti dipisahke, ya. Ning tenan. Ya kono-kono kler. Lho kok kanthi mangke? Tenane akeh kok, Ing Cirebon iki jejaka sing ngrasani lawan kowe, Ngir, Kuwi akeh. Pasuryane bagus, ora ketang kaya ngopo ya wis duweni gawean, Lho, kok kowe entek-entekane kok dadi bojone Elang Muhammad kuwi ngopo, Wong bongkangane wong adoh, urung ngerti lagiane, Nak kasar coba mara tangan sengkiling rak cilaka kok. Lah nek wong sing kaya paman iki rak ora, tindake alus, arep piye dikongkon apa wae ya menyang, Paman Elang Mahmud. Piye? Nek Kanjeng Rama menika nggih nyarujuki kula menika dados sisihanipun Kang Mas Elang Muhammad, kula nggih sarujuki mawon Paman. Kaya ngono, kowe mituhu dawuhe wong tuwa. Nggih kados ngoten. Ya, ya. Ning ngene, Pripun? tenane wis suwi. Nggonku duweni rasa kepengin tak blake ning pengarepmu. Tak perkawis nopo Paman? Perkara kapribaden. Tapi Tak rewangi aku dadi Joko Kaset, ana gegering Cirebon, aku sing cancut tali wondo, bobote aku iki duweni pamrih. pamrih nopo menika? Pamrih ora ana maneh, kowe kudu dadi garwaku.
Kenging menapa panjenengan menika tresnani kanggo Oh, dadi kowe Mary. Wonten wanita sanes Paman. Dadi tenane kowe Mary kepengin kaya si Mbak Yumu. Kula boten Mary. Nah kowe Mary pisan gawe, loro bareng ora apa-apa. Saiki dipikir, mi petong, nek wis tiba petong sing jangkep, kowe kandha karo aku. Paman ilang mamung. Piye? Panjenengan kula aturi emut Paman. Panjenengan menika sinten Kanjeng Rama menika sinten? Kula menika sinten rak nggih pulunan panjenengan kiambak to? Ora idep. Perkara patribadyan kowe pendaning putraku. Ning kabeh mau aku baca tresna kelawan kowe. Segi kari ning kowe. Kowe gelem ngladeni aku, apa aku ngladeni kowe? Menika sami kemawon Paman. Kaya ngono? Kula tetep uga kula mboten saged Riyang yang kuwi ribet aku wedan kinabuan resani karo kowe. Ning nyatane kowe ora tresna, tak krawoso. Guyu. Ora ambene dhewe to guyu. Aku wedi perkara gending iki kok malah. Wedi salah apa? Lah iki mang wong rembug perkara wong mati kok. Wong mati nek wedi. Panurip kudu wani mati. Kowe wani mati. Sorry ah. Lho. Wong mati wis pancene wis petir, wong urip bakal mati. Desa ngono. Lah tirae wani mati apa ora? Wong aja wedi-wedi. Dirasa wedi. Lah tirae wong mati bakal wong kabeh mati kok. Aku ngrembug ngono aku wedi yo. Lah apa nek wedi? Aku wedi mati ah. Cawe dejayu aja kira-kira kok. Ora usah wedi. Desa ora wis wedi. Wong kabeh nang urip nang alam donya cek modele kewan apa sing duwe nyawa bakal mati. Ngono. Kulu nafsi dhaikatul maut. Wala iki aku genah artine. Genah piye? Sapa sing mangan gondongan mesti mati. Untung bosok. Lah sing genah piye? Kulu nafsi dhaikatul maut. Apa wae sing urip nang alam donya jenis gegremetan apa wae kuwi bakal mati. Bakale mati ya? Mati. Mula wong urip kudu golek sangune pati. Sangune pati apa? Lho, kowe iki cah cilike darah kok. Mulai nek ndek anak iki mbok sore iki sekolahane ngaji, paling ora ki penting. Ngelmu ki penting Mas Pentil. Lah apa nek penting? Ngelmu donya karo ngelmu akhirat kuwi kudu digoleki. Kok sugih rasa tak sekolah anakku, aku sugih kuwe kok. Lah sugih dhuwit saiki nek pendidikane ora eneng. Ala nyatane sing lulusan mahasiswa sing becak ya pirang-pirang. Lho niate sekolah to, Mas. Wong saiki wong sekolah ki aja niati terus dadi pegawai dadi apa? Ngono. Niati golek ngelmu. Golek ilmu. Upeh dadi sarjana terus rantuk gawean karepmu ngono to? Lah nek ora. Oh alah, ora mesti tak omongi kowe. Tenane. Wong sekolah ki niati golek ngelmu aja luru gawean. Aku masa depan. Lah iya. Kowe nek cara sekolah, anakmu sekolah terus bakal mbok dadekno apa? Pegawai iku ah. Apa? DPR ah. Wah, DPR ki seneng. Lah nek ora. Lah DPR MPR sembarang. Bayare saumbro-umbro. Saumbro-umbro apa? Lah nek ora. Kowe ku nek kleru entuk melangkah kena ya dudu hukum ngono kok seneng men. Seneng anakmu bakal dihukum. Sing gawe korupsi. Lah iya. Seneng kowe. Gak seneng. Umpamane anakmu. Anakku tak dadekno pilot ah. Gak kok. Pilot e mbok umurno. Lah piye wong saiki pilot bayare dhuwur, klambine ngene terus kowe bareng. Gak eling. Kene. 3 dina aku jeblos iki dadi pilot. Pesawat sukae ndek ngipi. Lah nek ora. Wah engko anakku ora entuk gajian malah matek Lah ya. nek ora musibah pirang-pirang. Lah penae dadi apa? Dadi guru. Guru. Lah nek ora. Dadi guru kuwi. Penak. Desa penak. Penak itu tata kok cilik TK supaya pinter bocah kok TKC. BKC. Ini pelajaran sing apik. Supaya munggah SD, SMP. Lah iya terusan berarti iku saka guru. Oh, iso dadi guru ngono ya. Lah ora. Walah, ora mesti sing iki panjak-panjak sing berhasil ya enek. Sapa? Anake Toto iku ya mulang saiki. Anake Toto tukang kendang. ya jadi guru. Mulang saiki. Mulang ngondi? SD. Ora, SD
SMP. Oh, gak. SMA. Ora. Yang ulang apa? Ulang sarak. Betul lah. Anane murah sarai. Lah ya tak padha-padha mulange ya. Ya padha karo anake sing tukang gender iku. Sapa? Anake dijenengno apik. Sapa? Moh, Edi moh. Lah sapa? Jahanam. Mana deh? Anak iki Jeneng jahanam iku apik. Anak iki jeneng jahanam iki piye tegese jahanam? Ana jeneng jahanam. Lho jahanam ku apik nek sing ngiri. Kowe bocah yo pinter. Sapa? Anake sing gender iku. Lah iku dadi apa iku saiki? Pakane gender anak jahanam ngono. Gede iso. Lah ora. Mulane wong urip ning alam donya rasa mikir warna. Kene. Sing penting rukun karo tangga. Lho mesti to. Iku baku. Urip ning donya iki pirang boro to? Lah iya to. Heeh. Sedela. Sedela. Wayakno anakmu ngomong. Ngomong piye? Saiki berhasil anakmu ya. Wajes ah. Ndengi nang prapatan niku tak tekoki karo nggawa botol ngene. Lah apa? Anakmu Pengalaman anak. pengalaman apa gendem arek? Tak tekoki iki yo ngomongi yo ngene kok. Piye? Ngene iki ujare nganu, Dik, didekleng ujare karo pakku. Lah terus Pakmu ngomong, anakmu ngomong karo anu rek jarene rek mbahmu iya. oh, bahu kondang aku wah. Lah mari anakmu ngugemi omonganmu. Lah jelas to. Wong kandhan kok ngono. Lah nek ngerti ngono. Hati-hati lek urip nang alam donya. Wong urip nang alam donya ibarate mung mampir ngombe. Ya mesti ngombe medina nggoyong ngene terus kowe. Ora nek wong sugih kok ta. Sugih jak terus ngono. Sasirku to. Sugih ya. Lah ngono kok nek ngerti anakku ngono mbok dikandhani. Kandhani piye? Wong ngomong kok kowe ora usah catur pak kowe meneng ae kok. Gacok sisan malah muni ngono kok. Lho nek sing wong jine dulur dikandhani nek anakku sing ora bener kandhani. Wis tak omongi Kang Pentil. Lah terus anakmu jatahe yo mbeler. Mula to, saiki wis wayahe bar lulusan arep menuju pendidikan nggone lebonan SMP SMA kira wis do wayahe lulus to. Lah ora, iki bener. Lah mula kuwi pendidikan ki wajib perlu ya penting yo masa depan wae. Kanggo masa depane awake dhewe mung aja mung awake dhewe nuruti kabeh gawean. Dalan pangan gawean ki sing ngatur engko sing kuwasa. Iya, trimone pandung parene Gusti. Lha iya to. Wah aku gak tau emoh aku kon pergawe. Lah ora ketoprak ini ki sampean aku. Lah goya. Ketoprak ini ki sampean duit ketoprake piro? Tek paling-paling. Lah gaya-gaya. Tak omongi. Aku sampean ketoprak iki. Wis nyekolano anak ya kok wis lampu kemati. Ora ki lah aku asline. Tenane. Aku asline ora aku. Pegawe apa kowe? Nganu ngusir jaran aku. Ketoprak. Omong aku sik jaran. Carane mbok kosek iki usir dokar. Usir dokar. Beda kaya aku ah. Apa kowe? Mantri. Lho. Kowe meneng-meneng dadi mantri. Tuwas to. Lah sing ngetoprangi dhuwit nggo apa? Alah ora kanggo, ora tak wehno bojoku. Sing baku mantrimu ya. Tak wehno yakin piatu. Sedekah karena Allah penting ah. Lek. Wah, asodakotun tak bakul bala. Lah iki ora. Sedekah pinangka tolak bala. Dadi dek ngetoprak terus mbok sedekahno. Yakin piatu. Jelas yatim piatu mesti. Jelas Kuwi mbok kena sapa ae kuwi? Tak wehno bojoku. Ngawur yatim piatu terus bojomu. Lah pakane mbok wis mati kok. Dadi tangga mbok kena anak yatim sing nang kono-kono mbok. Wah, sido kaliren anak bojoku. Lah wis ambenmu mantri-mantri apa kuwi? Ah, mantri suntik. Lho, kowe iku mantri suntik. Lah ora. Suntik apa kuwi? Suntik kewan. Ya suntik umume iku lah. Takune puskesmas. Puskesmas karo puskesmas. Iku lambemu apa lambemu? Lambemu. Lah iya kok iri. Sing bener iki puskesmas. Lah iya, suntik patri suntik. Wah, kowe wah seminggu pasirku 300. lho nek iso ngono Sing mati. ngawur iku. Lah salah suntik. Lah terus sing mati ngono ku yo. Lah ora nek gregetno pasien. Bisa. Pak loro mata dipersuntik. Lah tak suntik amatane. Lho. Sing mbok suntik matane. Nek lara udut. Lara udut. Nek bokal disuntik yo bokonge. Pomone tangane kemeng-kemeng. Suntik tangane. Wah. Lah kuwi terus carane ngono kuwi yo. Apane? Pomone terus sing mbok
sing lara dodone jantung. Suntik dadane. Layakno jantung penyakit sembarang ya protel kabeh. Mula nek mbok tengeri kabeh. Iya. Dokter sing paling pinter ora nek kejaba dokter kewan. Iso ngono. Wah, dokter kewan paling pinter. Kowe mara nek nggone dokter umum. Dokter khusus kandungan. Iya. Paling-paling mara cek ditekoki. Ditekoki. Nun sewu, Bu, sakite napa niki lho Pak Madaran niku rasane segrok-segrok mesti to. Iya. Mergo apa? Icek bodoh doktere. Lah terus Beta aku karo dadi dokter kewan aku. kewan apa? Ya sembarang, mantri kewan aku. Moro langsung dus tau tukok kowe. Tahu tumek mak apa kewan teko. Nek kok napal ya? Lho saking pintere doktere kok. Iya. Sapi dituntun ya langsung cek ngono. Tau tekok. Loro apa ngono? Sing lara apane pi? Kowe apal kewan? Lho apalah. Ula apa sing rasa tau mlengak? Kula apa Sing ora iso mlengak, ora iso menggak-menggok. Kula apa sing ra iso mlengak? Menggak-menggok. Wah, mau kabeh ula iso menggak-menggok. Enek ula sing ora iso menggak-menggok. Ula apa iku? Ula muntal linggis. Ula muntal linggis. Lah ora. Ndelajar ngono ya. Lah kuweceng terus. Bar mangan linggis ning kono enek wong sebelah kiri. Wah, gak iso menggok lho. Linggis ngono. Ngawur rek. Glen. Piye? Awake dhewe ku sithik padha iki. Iya. Awake dhewe kan melu karo kanjenge. Lho mesti to. Lah iya. Kewajibane awake Kewajiban dhewe. penting. Heeh. Mulane mbok ora samaya-maya. Awake dhewe dibutuhke aja mati gawe-gawe. Kok kabeh iki gawean yo didung. Lah iya. Biasane awake dhewe aku nang mburi. Aku ora ning arep. Ora ning arep. Kowe bagian taman, aku bagian mburi. Mburi. Lah iya. Didung. Wong loro ya. Terus sing rukun. Sing rukun. Mulane awake dhewe Bersatu kita go bercerai kawe langsung. untung kuwi. Bercerai kita runtuh. Lah iya mulane awake dhewe iku pandum regawe. Lah iya. Wis sing mburi ya mburi. Wong tuwa-tuwa ora kena nggo tuladan. Nek ngerti tuwa ora mbok undhah. Ngawur. Rumangsam jago apa-apa. Mbok yo unggah-ungguh lan trapsila. Lah teko ya ora ngomong-ngomong. Nuwun sewu Gus. Pangapuntenipun kula nembe kegojekan kalih Mas Pentil. Kok nuwun panjenengan kok anu ujug-ujug niku kok duki mboten kelan-kelan ta? Lambe nyempet cotot, ujug-ujug untung ngono. Dadak kuwi lho. Mek bedundu Kuwi padha wae. Lek Pentil. dalam persen Sangu arek persen. Weh, Padha sembrono. mboten Benane padha lagi ngopo? ketoprak. Kok ngedoprak? Lah nyatane sing ketoprak iki sapa? awake dhewe Wah. Lah ora. Yen tak krungokke sanga dodolan kowe padha nguri-nguri kabudayan Jawa. Nggih, sinten to Gus ingkang mboten kula sing nguri-nguri, ampun kalah kare seni luar Jawa. Amarga ana tetembungan maju luhuring bangsa kuwi kari ning budayane awake dhewe. Nggih leres. Yen to budayane awake dhewe ala negarane bakal melu ala. Leres. Kosok baline kang kaya mengkono. Nggih. Apa to sing dikarepake budaya kuwi? Nggih. Budaya kuwi asil makartining cipta rasa donya lan kekuatane manungsa kang nyawiji dadi siji kanggo kebutuhan lahir lan batin. Weh, niku ora budayane jenengan, Pentil mboten. Walah, saksine niki lho dadan iki lho. Budayane Pentil niku ngomong, Gleng. Wah, aku ndek bengi budaya apa, Ter? Budaya apa? Nangger mlebu ra ndek daya ngono-ngono iki. Lambe. Degleng Pentil kuwi. Anjing. Awake dhewe iki wong neneka saka ing Kasultanan Banten nganti saiki cemondhok ana ing Kasultanan Cirebon. Nggih. Kowe kelawan aku aja nganti ninggalake unggah-ungguh lan trapsila. Jenenge tamu iku kudu sing apik, Sing sopan nggih. aja nganti kowe gawe kisruhe sing duwe omah. Nggih. Oh ngaten nggih. Nggih, kula tansah miturut dawuh panjenengan tiluan Jawa aja nganti tinggal Jawa. Tinggal. Nah, nggih. Leres niku. Yen to mengko ana salah satu Oh, eklet to
Motor anyar iku sekoke empu. Empuk piye? Wah, nabrak aku mak sendul ngono. Iku ora sekok. Apa? Bemper. Bemper. Sawentara menengo. Nggih. Oh, iya Jeng Satya. Kang Mas Milang Muhammad. Kok sliramu yen ndak sawang tansah gembrogos keringetmu, krenggosang ambekanmu tumuju ana ing satengahing alas kene kok ora mapan ana ing Taman Sari ing Kasultanan Cirebon. Tenane ana kejadian apa? Iki Kang Mas Milang Muhammad. Nepi ki mawon kula wonten ing Taman Kaputran. Suka kali biung bangsen. Lajeng sak sampunipun suka pari suka wonten tamu wonten ing Taman Kaputren menika. Wonten sanes nggih Paman Ilang Mahmud. Paman Elang Mahmud meka ana ing Taman Sari. Inggih menika leres Kang Mas. Sak banjure kuwi diajeng samsiatu. Sak banjuripun Paman Ilang Mahmud menika nembung tresna kalih kula Kang Mas. Nrelakake gunging tresna kelawan sliramu. Inggih menika leres Kang Mas. Lajeng kula nampel katresnanipun Kang Mas. Mung jalaran menapa? Boten wonten kiai kasungken kula tresnani nggih namung panjenengan Kang Mas. Iya, Jeng Samsiatu. Kados Yen to pancen sliramu ditresnani dening pamanmu Elang Mahmud, wis mbok ya ditampa wae aku ora dadi apa-apa. Amarga ana tetembungan senajan to siji ana ing pucuking gunung, kang siji ana ing tengahing samudra, yen to sliramu kelawan aku Samsiatun. Keplayu Elang Muhammad. Enlo orenlo tak jaluk kalon garwamu jaluk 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 lanjut ya Muhammad. Sakepenai dhewe diajeng samsiatu. Sejak Inggih kula Kang Mas. Paman, estunipun punapa ingkang dados kekarepan panjenengan bilih panjenengan bujung kalian diajeng samsiatu. ora lega yen Samsiatun dadi garwamu Elang Muhammad sing kudune dadi garwa aku Kenging menapa kedah mekaten, Pak? pancen kudune kaya ngono akeh nggo duwe labuhan ning Kasultanan Cirebon undu-undane aku kudu dadi garwane Elang Paman, menawi to panjenengan saestu tresna kalih diajeng samsiatun, kula badhe ngelongaken tangan kula kekalih menawi to diajeng samsiatun nika anggadhahi raos tresna dumateng panjenengan. Kaya ngono. Pramila, Paman. Ing papan menika diajeng samsiatun badhe kula tantu menawi to tresna dumateng Paman Elang Mahmud badhe kula ulungaken menawi to mboten kula ingkang badhe tanggel jawab sawetahipun dumateng diajeng mesti tresna kelawan aku diajeng samsiatun. Inggih kula Kang Mas. Ora sandadak ndak ambali apa kang dadi pangandikaku. Pilihan siji antaraning loro. Paman Elang Mahmud apa aku? Inggih Kang Mas. Namung panjenengan kula tresnani Kang Mas Ilang Muhammad. Boten kiai kakung kula tresnani nggih namung panjenengan. tresna Elang Muhammad Diaji samsiatu. Inggih kula Kang Mas. Pun Kang Mas durung pati krungu coba wangi sulara sepisan maneh. Kaya ngono kuwi ora sing krungu. tresnani ora krungu kene watu sing giye Tunggal kula tresnani nggih kiai kakung namung panjenengan Kang Mas. Elang Muhammad saiki pitungane wong lanang padha wong lanang yen pancen ora paring ing tanganku aja takon
ning ambekanku sing ngomong wong Diajeng Samsiat. Patoke malah rusak. Tali pedhot, Yo. Akoy dia, wis kepiye? Apa? Dia, wis semua. Yen to panjenengan adu atos sing balung lan kandeling kulen ndak kira ora ngondro sepilmu. Yen kuat namparing Aji Jaya kawijayanku ndak anggap salah sawijining pawon kang sepi makmur. Tau nampel tantane musuh. Tumpahan kasten ning ngarepan iki. Ai! Yo kinana ing alam dunya ana wong tumindak kang kaya ngono. Lah wong ponakane dhewe kok disenengi. Aku percaya kelawan siramu yen kula pancen Diajeng Samsiatun Trisna lae bating lawanan. Wong aku njaluk bukti ayo manjing ana ing Taman Sari. Monggo kula dherekaken Kang Mas. Mani ora ngono. Santur Kaloka. Santur Kaloka. Santur Kaloka. Santur Kaloka. Santur Sami pepak sedherek para siswa sang guru. Nggih, niki wau sesaji, Den. Sesaji karo biyaning sang guru kaya ngono. Nah, Wah, Ger Ilang Mahmud. nuwun kula sang Ilang guru. Mahmud wong bagus. Nggih, Ilang Mahmud wong dledor. mekaten inggih. Kowe neneka ana ing kene kowe ape la apa, Gus? Sang guru, saderengipun kula matur ngingingi kapribadhen kula, namung sungkem kula katur. Yo, perkara kuwi gampang, Gus. Iki kowe duwe karep apa? Saka Cirebon kowe teka ing Gua Tremai. Sowan kula wonten ing Guwa Cermi niki wonten wigatos makapan kapribadhen kula. Kula kagungan panjangka kula mboten saged kajangka. Mboten wonten tiyang sepuh ingkang kula tangisi kejawi panjenengan sang guru. Mesti wae aku dayang lolope yo. Mekaten Ya.
Mila saking menika Guru, kula nangisi panjenengan. Kula kepengin palakrama kala wau kedah saged kaleksanan. Wong wadon kala wau nampel katresnan kula. Nggih samsiatun nggih kepulunan kula piyambak. Kowe iki bento apa pinter? Lho, pripun Rama? Lho, name kok ape drapeni dhewe iki? Wah, mboten napa-napa. Oh, tapi Guru, wong tresna iku mboten wonten tiyang adol. Nggih, Tresna kula sarujuk dene. joke kandanipun kepuluhan kula piyambak. Nak mboten kepuluhan kula samsiatun trimah mati kula. Guru, bondo timbang keliyo. Wah, upama kowe ora entuk samsiatun, kowe kapilaur ora rapi. Lah, dadi wong edian turut ratan ya ora apa-apa. Napa kula colonge? Kula colonge. Colong iki apa? Oh, Mboten napa-napa. Lho kok mboten kenging Dayang lolope kondang santete. Ya, Dayang lolope kondang mateni wong. Tanpa kemelawe tokore, tanpa kemelawe sikil lan tangane. Apa karepe tuladane? terus pundi? Yen wong padha nyembah Gusti Allah, yen dayang lolope ora, Ya, nyembahe jin setan priprayangan, nyembahe iblis mergo dayang lolope kancane setan, kancane iblis. mila saking menika Guru. Mboten wonten tiyang kula pangesi kejawi sampeyan pindhane kang sepuh kula. Mana? Menawi sampun lara ati kula, tanggung jawabipun tiyang sepuh kados pundi? Larane ati kula kados pundi mangkenipun? Dose, nek pancen samsiatun isih ngidak lemah, gampang rijet kowe ngrandi. Kowe madhep-mandhep, yen ora samsiatun ora, Babar pisan mboten. kowe lungguh Kang Prayoga, aku bakal golek syarat. Atus siaten. Ayo kepeng. Isi kula. Kowe bakal tak sidi karo. Kowe dhisik. Ya. Kowe ngadeg ning kene kowe bakal tak sidi karo kene. Ya. Kowe bakal tak sidi karo. Ujungmu bakal malih. Kene. Ya. Kowe melu ndongake aku penyembah Sang Durgaloka. Padha lungguh. Padha lungguh. Nggih. Sang Durgaloka. Sang Durgaloka. Sang Durgaloka. Hai, padha meneng. Iki ape tak perintah. Hei, Haryo Kepeng. Kowe jumujuk ana ing Cirebon. Petuk wong wedok pateni wedok. Petuk wong lanang pateni lanang. Budal ing Cirebon. Aja nganti lali golek ana samsiatun. Kowe mlebu ning ragane. Budal. Iki sing dadi marumu ora ana liya. Putra saka ing Banten makaten Elang Muhammad. Nek Elang Muhammad ngono apa? Ya, niki pisan gawe. Niki gentos kula dicipta niki. Kula. Nek Elang Muhammad aja kowe mungsuhe. Sinten? Bedas elek. Lho, Ya.
iso mateni. Lho kok malah bocah cilik kok malah Elang Muhammad kae durung pupuk tempuyange. ya. Sepisan kae dudu tandingmu. Elang Muhammad iki musuhe ger. Tak sikoro rene ger. Santur Kaloka. Santur Kaloka. Aku njaluk sakiyatanmu. Kula nyuwun kegiatan panjenengan. Padi niki sore malih rupa. Mari niki sore Niki kewan nopo niki? Kowe ngerti kon kange dahyang loro. Kula pitados. Dahyang loro kowe Gusti Allah karo setan. Ya. Hei! Kowe golek ana sing jenenge Elang Muhammad. Yen wis ketemu patenono Buddha. Sawetara ayo padha minta. Padha minta. Oh, ngaten. Kula menawan dicipta niki, tak cipta bojomu ora gelem malah ngolak. Ayo bareng-bareng minto Sang Durkaloka. Ngaten. Para jin-jin sak perintah ngrusak ing telepon. Ayo pripun? Padha minto. Ayo. Oh, ngaten. Kedadian wingi kae perkara paman Elang Muhammad tresnani dateng garwaku diajeng Samsiatun. Lha Kok kantun nganti aku tumindak kang kaya ngono gelo sakjroning ati. lha sampun kebacut kados pundi melih nggih dipun ikhlasaken ampun. Kok beda kaya padatane. Lah nggih pripun Yen to aku mapan-mapan sepisanan ana ing Kasultanan Cirebon, rumangsa seneng, rumangsa bahagia lan mulya amarga kepengin ketemu calon garwaku diajeng Samsiatun. Ning bareng aku mapan kene rasa mrindit sakjroning awak. Apa sampeyan ora ngrasakake? Angke niki kita niki rasane waduh sanget to, Gus. Ya yen pancen kaya ngono minta karo panguwasane Gusti Allah. Muga-muga ora ana kedadian kang apa-apa. Nggih, kang poso kados ngaten, Gus. Dumateng panjenengan ya Allah kula nyuwun ampun wonten kedadosan menapa-menapa. Amin. Lan kula nyuwun dumateng panjenengan ampunlah dosa kula ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja ingkang kula tindakaken wonten ing alam donya. Namung dumateng panjenengan kula sesuwun. Nggih. Mugi-mugi boten wonten kedadosan menapa-menapa. Aku melinting aku. Kula ndonga wae ora sak. Nggih, ndonga sak isane. Kenapa kene? Gus, lha sampe sare kok kondet. Pindah mriko le. Sampai niku pripun? Pindah mriko mawon. Apa te mriki? Panggenan sampun siaga kok panjenengan kok malah teng mriki. Gus. Waduh, kene. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa to? Kok iso ngene mung piye, Til? Kamu dereng jenengan. Prepancen kados ngaten.
semaya to, Ken. Ngene iki, Pak. Neng, Iya. ngene iki awake dhewe kena tuntuan. Lah ya mula kuwi tanggung jawab ya awake dhewe. Soale sing tutuk kebeneran awake dhewe nek benere ngene iki aku ditutuh karo kowe. Lah iki piye penake iki? Lah penake piye? Kok tinggalno kali wae. Dosa. Penake piye? Ayo. Sowan. Sumpah. Ayo.